Masak simpel tapi hasilnya ngentekno sego. Asli iki ngono enak banget rek. Pertama siapno petek dek kene aku gawe paha ayam filet rek. Nek pean gak duwe paha ayam filet iso gawe paha ayam utuh. Diketoki cilik-cilik arek cek gampang. Nek misale pean duwene bagian ayam sing liyane yo gak popo digawe rek. Tetep ae rasane enak kok. Lanjut panas lengo mari ngono ayam iku mau gorengan sampai kecoklatan. Ojo lali diwolak-walik cek matenge roto. Nek goreng gak usah sampai garing-garing cek nih alot rek. Nek wis mateng, ayamnya dientas, lanjut siapno bumbu-bumbune. Iku wis tak tulis nang video rek, ono lombok gede, lombok cilik, mari ngono bawang merah ambek bawang putih digodhog dilutahi sampai empuk. Mari ngono nek wis adem cemplung nang jero chopper pas prosesen. Lanjut panasno lengo, tumisen bumbune sampai tanek. Aja lali cemplungno uyah mbek sing ngarep pinter, aduken sampai roto. Mari ngono peteke cemplungno. Aduken sampai roto, masakan gawe geni cilike sampai bumbune ku ngresep. Wis gak usah ditambahi banyu rek, masakan sampai bener-bener roto. Duh temenan rek, teko ambune wis gawe wuri wangi breng-brengan. Kari ditambahi sego anget-anget ya temenan iki ngarekno kilaf rek. Ya apa gak kepinjak salah ngomah, awas ketagihan yo.